Ya. Banyuwangi tapi lah enak pitik-pitikan. Enak piti-pitikan. Enak. Piti-pitikan iki piye? Yo sing petetan. Edian. Ono ya. Ya ngestake dawuh heeh. Ayo sa, kelawan Eka uget-uget pamundhutipun inggih menika Gerajakan Banyuwangi. Wah, ngono ya. Ora usah nganggo bawa meh jam 1, heeh. Sing penting lagune diaturke ya bisa dadi bebungah. Tumrape sing nyuwun lelagon. Wah ya, heeh, ngestake dawuh ya. Heeh. Sampun siaga kendange Banyuwangenan. Ya, iki sinden loro iki bintang tamu iki dua waranggana yang mempunyai karakter yang berbeda. Oh, ngono. Mujudake Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda, tetap satu tujuan cari uang. Oh, ngono. Ya. Ya karakternya beda ya, heeh. Lah ngono to, Sa? Heeh. Nek Mbak Lisa cara wayang napa? Cara wayang yo anu Banowati. Banowati. Ayo nek orane Banowati. Sebabe. yo mbranyak carcor-carcor kaya dene Sri Kandi. Nek omong ki ora iso alus. Oh, Banowati po Sri Kandi to. Yo Banowati Sri Kandi ki karakternya hampir sama. Yo benten. Pot ndangak kabeh tapi benten sijine mentel. Heeh, mentel. Oh, penggoda pria-pria gitu loh. Sapa? Ya Banowati. Oh, iya. Kalau Sri Kandi itu kan dia susah gitu didapetin. Tur gelem diwayuh lho. Kowe gelem apa diwayuh? Ya tergantung. Tergantung. Oh, apa ya, Pak? Oh, bahasa Inggris. Lah iya Cocok. Sri Kandi ki diwayuh. Nek kene Sri Kandi. Heeh. Aku Sembodra. Tu Apa? Betari Durga. Gak apik masa. Wah Durga. Sembadra kok kaya Dangkel Jati. Ya Sembodra versi mini. Mini. Heeh, tunggale mini crab. Wis mini crab. Game kok ki. Mini crab iki game. Game. Dia pamundutane napa wau, Pak? Gerajakan Oh, Banyuwangi. Oke. Nah, Ya, oke. mboten kersa disebut asmane sing penting Oh, siap. dari hamba Allah. Hamba Allah. Ning ngaten niku lho. Heeh. Piyayi iki nek ikhlas kuwi nyumbang menehi apa-apa ora gelem disebut asmane. Cul rawel. Cul. Cara nek wong itu apa namanya ini? Ising. Iseng ndlodok wis kono keli ning kali ya sakar Ikhlas. rasa dipikir. Ikhlas sama ya. kayak kita mengeluarkan uang. Nanti semakin kita memberi rezeki itu datang. Ngene, ngono. Wah, pokoknya ngerti ngene ngono kok rejeki. Ya, Rejeki pokoknya semulur. apa? Rejeki semulur. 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 Oh, mulur menggeret, muluri. Ya, Sempulur apa semulur? Ya, Beda loh Jawa ini. Oh, beda. Beda. Sempulur itu arti mengalir terus sempulur. Sempulur. Semulur ti molor itu. Nah, rezeki Bisa berarti molor. Berarti kamu milih sing di? Milih sing mengalir terus. Oh ya, sempulur. Ayo. Ya. Angel Jawa itu sedikit kata Ya. aja kan ganti arti. Oh, beda artinya. Ini jogetnya ya saya serahkan kepada kamu-kamu yang Ya, kudu saisone. berbeda karakternya. Saisone. Ya, nek padha wis ora enek bedane wong Sulawesi karo wong Seragen. Lah ya no. Heeh, yo, ing antarane Sulawesi karo Seragen. Ya. Banyuwangi tapi lah enak pitik-pitikan. Enek piti-pitikan. Enak. Piti-pitikan iki piye? Yo sing petetan. Edian. Wow. Iso piti-pitikan. Ayo, anu Elisa, ayo petetan. Ya iki aku cara rene saya pitik aku bangun aku. Oh, bango, unta. Wah, ini yo kinceng. Kayak mana unta. Ya kah? Petetan. Ayo. Mbak, yo Melisa. Petetan. Alah, kalau mah karo banyak. Ya dewek-dewek kok. Oh, ya dewek-dewek. Angel kok. Oh, Jawa mele. Ya. Sing dijaluk yo iki. Dan Jawa niku
Poe Yo. sak nggih. Kerajakan Banyuwangi katur. Ya, yuk dados.
luar biasa. Makasih Mbak Eka, Mbak Elisa. Iki jane ana pamundhut sing maringi dhuwit 100. Ning aku lali pamundhute apa ki sing disuwun.